Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para rawuh kakung semono putri ingkang dadi hormatan, utaminipun para masyayikh, para bapak kiai, bunyai ingkang sami rawuh wonten menika majelis. Matta'anallahu bituli hayatihim, amin ya rabbal alamin. Para asatid kakung semono putri, jamaah pengajian majelis ngasuh istirahat. Ngasuh ati ngaji sholawat istighosah terakhir pada nanti ini, amin ya rabbal alamin. Kakung semono putri ingkang kathah pundi menika? Oh putri, napa pun akhir estu menika? Alamat asing kiamat. Jajaran pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Keras, Suriah, lantang pun Kang Samirawo, saking LD NU Kabupaten Kediri, tahta riasati Al-Ustaz Al-Kiai Ad-Doktor Asy'ari Mastuki dan sedaya staf-stafipun ingkang sangat kita hormati, njenenganipun ugi sahibul majelis, sahibul ma'had, muassisul ma'had al-mukarram akhuna Bapak Kiai Gus Reza Zakaria ingkang sadosipun enggak kula cekap panjenengane ingkang dawuh kanten beliau adalah termasuk juga di LDNO niku alumni PKM pertama. Perancang, betul, perancang dule alumni, perancang dan apa yang lain. Beliau juga ahadu mubalighi PKM, malah dule. Sehingga makin mbok pilih panjenengan mirengaken kula niku terus akhirnya ngantuk nggih maklum. Kelanten kula mboten saged buka ngantuk panjenengan kados anggenipun buka Gus Reza. Leres nggih. Mila monggo ingkang ngantuk-ngantuk dipun terusaken. Hadirin hadirat ingkang minulya, malam menika wonten acara pembukaan PKM yang ke-4 kalau dipun aturaken kalih panjenenganipun Bapak Kiai Asy'ari pun kemas wonten ing acara rutinan panjenengan iki rutinan malam nopo tiap malam Sabtu nggih. Masya Allah.
wonten ing pondok pesantren. Pengawasannya naminipun Majelis Ngasuh Ati. Manggene wonten ing pondok pesantren Padang Ati ana tirakate ngoten nggih. Sedaya niku tibake teng ati niku wonten urusane. Muga-muga dados padang tenan atine. Saged ngasuh. Ngasuh saking napa? Ngasuh ora eling Allah. Ngasuh dalam arti ngasuh supados kita istirahat hati kita dari ma yata'allaku atau ala'ik dunyawiyah, syukur datang Allah subhanahu wa ta'ala. Aja sampai ngasuh karo-karone ora eling Gusti Allah, ora eling liya-liyane. Ye panjenengan waktu sholat nanti kok ilingin apa Bu? Hah? Oh, berarti ya. Niki alhamdulillah wonten pengawasan niki jan urusane ati siji padang ati. Niku ngasuh-ngasone ati. Niku sedaya ngarah supados kula panjenengan sedaya ampun ngantos uwal sangka eling dhateng Allah Subhanahu wa taala. Eling menika bahasa Arabun dzikir. Dzikir saged dzikir lisane, dzikir qalbi, dzikir qalbi berarti nggih eling. Dzikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niku menawi midherek ba'du sufiyin ingkang kacatet wonten ing salah setunggalipun kitab sing aran namine As-Sarhandi ngeten nggih. Menika ternyata zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala niku lek kula memahami mboten terfokus dhateng zikir lisani la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah sak piturutipun. Mboten termonopoli dhateng hamdalah khauqalah napa malih bas ma'lah lan lintu-lintunipun. Dan riko lebih luas dinyatakan kalau sudah masuk dalam ranah tirakatan apa mau jenenge apa niku apa ndak padang hati niku berarti niku mangke saged ngarah dateng apa yang didhawuhkan oleh ba'dul ulama menika bilih zikir menika ibaratun antarfil ghaflah anillahi subhanahu wa ta'ala. Ungkapan menapa saking menolak kelupaan ati kula panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah menolakipun menika meskipun wujudipun menika rupa perbuatan-perbuatan kula panjenengan sing secara lahiriah menika kados dene perbuatan-perbuatan urusan sing kaya-kaya mboten ana sangkut paute kalian dzikrullah. Tapi sakit menika masuk dalam kategori dzikrullah asal sedaya perbuatan kula panjenengan kullu ma sadara anna min a'malina wa af'alina menika muwafiq sedaya ingkang medal saking kula panjenengan perbuatan-perbuatan amal-amal kula panjenengan menika asal muwafiq li syariah cocok-cok halicok kalih aturan syarat niku fawa dakhilun fi dzikrillah niku mlebet dateng sing jenenge zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang arahanipun niku mengke supados atine dadi padhang jing hilang walau ala suratil bai' wasyira meskipun niku bentuke niku jual beli sewa menyewa gade menggade utang piu mana utang piutang rata-rata akeh sing jawab kok yo terusum utang piutang iki kan. Kenapa meskipun bentuknya jual beli ini juga masuk dalam kategori dzikrullah
asal sesuai prosedur syar'i. Mereka jual beli menika teng Islam niku termasuk akad ijab dan transaksi yang memerlukan syarat rukun. Lah syarat rukun menika lah termasuk peraturan menika bahasa fikih syariah. Kula misalipun tumbas niki napa niki kagungan iki niki tasbih dan nggih wis nyang-nyangan bare iki tasbih pinten regane 10.000 kula tumbas 9.000 angsal mboten oh ya wis terus kula ngedalaken yatra dateng penjuale misalipun Gus Reza Gus niki tasbih jenengan kula tumbas 10.000 rupiah niki yatrane ya mbake nggih kula dol teng panjenengan teng sampean kanthi regane kula terus lung-lungan niki pun masuk zikir datang Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Ketoke jual beli tapi di dalam jual beli niku kula kalian Gus Reza niki eling peraturan, eling syariat serupa ijab kabul misalipun nggih. Ijab kabul menika kan syariat. Karena termasuk rukune jual beli niku ana ijab ana kabul. Mboten manten tok ijab kabul. Sing dilingi bapak-bapak niku ijab kabul niku manten tok. Lah niku urusane mboten aswaja niku urusane azwaja. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, ingat syariat berarti niku mangke secara tidak langsung berarti ingat kepada al-musyarri'. Al-musyarri' inggih menika yang menetapkan syariat inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan iki tindake wau pun niate pun sae. Niate niku wau mriki napa panjenengan? Iya niku sedaya mugi-mugi kelebet niku zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lek pun zikir niki masya Allah. Napa malih niku genah enten namine istighosah. Istighosah talabul ghaus min Allah. Mohon pertolongan datang Allah Subhanahu wa taala akan diisi kalian wasilai kalian al-azkar al-masyru'ah zikir-zikir ingkang masyru'ah. Kula ingat wonten hadis sahih yuhtajju bihi syar'an rawahu asy-syaikhani ingkang dipun riwayataken kalian Bukhari lan Muslim. Tasih dimirengaken mboten nggih. Inna lillahi tabaraka wa ta'ala sange Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah fudula. Malaikatan sayyaratan fudula. Fudulan riwayatipun wonten fudula tapi sing paling top markotop wonten 5 niku fudula. Satemene Allah Subhanahu wa taala menika kagungan malaikat yang menurut aswaja kita harus mengimani ya leres nggih. Malaikatnya Allah macam-macam wonten malaikat raqibun atid nggih. Mun nate kepethuk Bu. Murid teh selesai iki kembali. Istiwadai saja aneh apa muni ngono didisi iya wonten malaikat macam-macam enten malaikat kataba hafazah malah kalau kula panjenengan nek kirim Fatihah wal malaikatil muqarrabin wal karubiyin ngoten nggih terus muni barang apa to karubiyin mbok ngono ya nggih niku macam-macam tugasipun. Wonten sing ditugasi ibadah dhateng Allah ngadeg terus. Wonten sing anggenipun ibadah sujud mawon, wonten sing lenggah mawon. Niku malaikat. Ya ora ana sing ngersul kaya awake dhewe. Niki lenggah pirang menit nonton menurut molat-molat ngoten nggih. Niki malaikat sing dipun dawuhaken wonten hadis menika tugase mboten rena-rena.
malah tugasnya cara jenengan seneng wong sayyarah malah ikatan pira-pira malah jawane malaikat ya wis ben malaikat sayyaratan ay sayyahina niku sing tugasnya cara sakniki tamasya berkelah healing sakniki nggih jadi lek enten ibu-ibu niki anggotanipun jamaah niki bapak-bapak koke bareng pengajian bimbing terus lelono mriko-mriko berarti nderek datang malaikat saya. Tapi jangan tidak terus nanti. Lu mau ini bu bahasa guyonannya iku ahli thariqah hakikiyah. Wiridan wirawirindo. Niki ana malaikat sing tugase wirawirindo ratan iki. Namanya malaikatan sayyarah. Tapi disifati fudulan menika. Riwayat lain fudola utomo artinya fudulan menika wonten ingkang mensarai menika memang tugasnya orang ana liya-liyane. Ya wis kuwi mlaku-mlaku tapi ana catetane maneh mlaku-mlakune. Ya tetap bauna dalam riwayat lain ya betahuna podo luru podo niti-niti majalis dzikri majelis zikir. Ya mula niki panjenengan kula atos niki kula yakin menika malaikat sing jenis sayyarah niki teng mriki kliweran menika. Nggih. Mbok pilih teng sisih kiwa jenengan kanan jenengan mburi jenengan atas. Jaga hati. Nggih. Jaga mulut, ojo sampai ngomong sing Allah. Oke. Fa idza wajadu majlisan fihi dzikrun. Kemudian ketika mereka itu sudah mendapati satu majelis, bahasanya mboten majelis dzikri, fa idza wajadu majlis dzikri mboten. Kanjeng Nabi dawuh fa idza wajadu majlisan fihi dzikrun, ketika mereka sudah mendapati satu majelis fihi kang iku en dalam majelis dzikrun utawa dzikir, berarti memang majelis yang dipakai di kirtananan kata sediki wau. Amin ya rabbal alamin. Niku rahasiane bahasa Arab boten fa idza wajadu majelis dzikri. Lek majelis dzikri lah mungkin kene tulis saya majelis dzikri wong ora ono sing dzikir. Mboten niku. Malaikat kalau sudah menemukan satu tempat di mana di situ ada zikir yang dikumandangkan oleh orang yang berada di situ, niku masya Allah, niku malaikat menika jalasu qo'atu dalam riwayat lain lungguh bareng-bareng kali majelis niku, bareng-bareng kali tiang-tiang niku. Jadi kita jangan percaya mboten Bu, percaya mboten Pak, sebab nopo sing dawuh Kanjeng Nabi. Ora percaya ya murtad. Memang ini kalam khobar. Kalam khobar itu kalimat informasi. Kalimat informasi itu pasti dan pasti secara dzatiyahipun dan delok kalamipun menika pasti memuat dua alternatif, sidik lan kidib, cocok dengan kenyataan karo ora cocok karo kenyataan, bener karo karo goro niku mesti lek ndelok kalam asline zate kalam menika adan. Tapi karena ini yang dawuh menika Rasulullah niku pasti beneripun. Kula panjenengan kedah meyakini bahwa niki wonten malaikat lenggah teng mriki. Lenggah derek-derek zikir. Alhamdulillah, niki rahmat lho nggih. Rahmat sange Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringaken dhateng umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang umatipun Nabi Muhammad menika afdhalul umat. Luwih utama-utamane umat.
Allahumma sholli ala Muhammad. Lek empun tiang-tiang niku padha bubar. Fa idang sarafu, kalau kula panjenengan iki mengke sampun sami meninggalkan tempat majelis zikir niki, niku lajeng malaikat kalau wau munggah soadu, wonten nggih munggah. Munggah niku dateng pundi? Dateng luar nggih. Munggah ilas sama dateng langit. Neng boten kok terus teng langit menemui Allah, boten niku mangke boten parang kalih Kyai Gus Reza niku wau CS. Kenapa menemui Allah teng langit? Berarti Allah manggon do langit. Tidak ada pelajaran Ahlussunnah wal Jamaah yang menyatakan Allah bertempat. Allah itu ada tanpa tempat. Dan boten teng dhuwur, nggih boten teng ngisor, boten teng budi-budi, jadi Allah tidak berada di mana. Keranten kata sifat mukhalafatul lil hawadits. Sak sampunipun munggah didamu kali Allah Subhanahu wa taala. Min aina jitum? Kalian semua itu dari mana? Kula ajeng muni banyu ora patek mani. Kon dia keluyuran ora patek mani. Juga lek Gus Reza bali mani. Lek ngoten kan serem ngoten lho nggih. Ngaji ngoten niku serem. Hei malaikat, kon dia keluyuran glang-glang. Gusti Allah masa ngono tenan teh. Kalau badan-badan jadi lugu-luguan mawon, tapi lugu-luguan gak payu, Bu. Nggih. Ngomong Gusti Allah niku yo wadah. Niku kadang-kadang mensifati Allah dengan sifat-sifat yang mestinya kalau ditinjau dari ajaran akidah Ahlussunnah Jamaah itu medeni, tapi malah laris. Pada ngomongnya Gusti Allah pamanipun Allah mau memasukkan hambanya setelah dikisah si fulan ternyata oleh Allah Subhanahu wa taala dilihat amalnya sehingga Allah mempertimbangkan dan begini terus pada akhirnya memutuskan fulan swarga, fulan neraka. Itu kita kayak enak ngono. Tapi itulah ya nyalai aturan aswaja. Masuk Gusti Allah yang mempertimbangkan, memikirkan barang macam itu dan pada akhirnya memutuskan. Niki lah ya Pak Hakim. Niku ngoten nggih. Allah mboten pun iradah Allah. Kersane Gusti Allah. Wong kados tingene PKM ngeten iki ajaranipun mensifati Allah dengan sifat misalipun ini adalah sudah skenario Allah ngoten mohon mboten patek wani. Mane kok diseken ngoten iki. Wis simpenak-penak niki wis iradahe Gusti Allah, kersane Gusti Allah. Aman-man lek ngoten. Senajan kita saged ditakwili maksudnya skenario ku piye. Ngoten nggih. Wong malih nika mau sak sampunipun teng langit didamu kali Allah min aina jitum. Dari mana kalian datang? Ma'anallah niku padahal Allah nggih pirsa ngoten lho. Allah sampun pirsa. Lajeng matur langsung kula jawabaken mawon nggih. Anu Gusti kok dalem menika nembe saking satu komunitas ingkang zikir datang panjenengan. Jina min qaumin yadhkuruna. Kami telah datang, barusan datang dari komunitas ingkang komunitas kalau mau punya aktivitas zikir datang panjenengan. Malah lek upama niki mangke bar kondur, malah mandar mungkin niku terus matur kira-kira ya saalamat pirang menawal mboten ora menawa. Kula nembe saking jamaah niki Naswati. Alamatipun niki ingkang sami zikir datang panjenengan. Yusabbihuna wa yukabbiruna wa yahmaduna wa yuhalliluna. Wonten sing zikiripun macam-macam, wonten sing memahasucikan panjenengan, sing muji panjenengan,
wonten ingkang memahaagungkan panjenengan, wonten ingkang tahlil. Dengar iki tahlil napa tahlil, Bu? Lek dengan kula delok-delok. Mungkin ketinggal menika sajane kok mbeleh kebu. Niku undang-undangnya panjenengan kasuwun tahlilan. Artinya di tahlil mungkin lek wedhus tahlil. Lek ndok tahlil. Ini dengan kula coba denger iki. Sampai sing imam iki ngoten sajane kok sapi ngono ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ngoten iki. Mengkele endok la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lalu kayak endok itu terus piye tulisannya? Alah, ngoten. Siapa ayat keseriusan ya ngoten tak? Oh bodoh tadi kan. Tinggal guru apa ganggu lek ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Lajeng menika wau intine pokoke padha zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tidak malih kali Allah. Apa yang mereka minta dariku? Jangan nyuruhin apa pikir ini. Duit. Kayak foto ya nanti dia. Padahal penyanyi ini wis gak patek tenar. Duit. Wis tau muncul ya nih. Nggih. Apa wis pindah alam apa piye ya bae. Oke, boleh duit. Ya Allah. Lek duit niku duit masya Allah, mboten enten bandingane. Nyuwun kok duit, zikir nyuwune duit. Ya kenal sih kenal mawon, tapi wah niku mungkin keseriusan remeh banget menika. Nggih. Mana dapat percaya di sini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika pernah datang sebagian sahabat terkait kalian perbandingan akhirat swarga lan nikmat-nikmate dibanding karo donya. Niku kula panjenengan kan nyelupne driji niki lho datang segara. Pirsa segara, Bu? Segara pundi? Segara itu. Karena terus segara lor nggih. Nggih. Celok ngeten, lup ngoten terus dipun angkat. Lho, niki kan delok toya ingkang tumut driji niku wau napa wonten sak liter? Setengah? Seperempat? Lah sak pinten? Bahasa yang aneh-aneh nggih. Sak tetes nggih? Atau setengah tetes? Ngoten. Itulah gambaran dunia. Bondo donya niku wau nggih kadosaten niku wau. Sementara ingkang tersisa dan segara niku kuwabeh itu adalah gambaran akhirat. Bon, sakniki bandingane mboten timobaina sama wa sumber minyak. Ngertos Bu? Perbandingannya wadohe mboten kok baina sama wa sumber minyak. Ulang adoh pol bahkan ora ana banding. Oh pikir-pikir sing niku wae sing dirawuhi malaikat sayyarah niku mature niku ahli majelis zikir sami nyuwun swarga ya Allah datang panjenengan. Atas jenengan nyuwune nggih Bapak-bapak nyuwune oh swarga mana kok badan tegas Bu mriko nyuwune napa Bu? Ibu swarga yakin nggih ibu-ibu ngriki swarga ada ini bon niki jujur tenan iki sakniki kula ngetes kejujurane jamaah niki jamaah padang ati napa niki sok ngasuh ati seandainya
pada malam niki namanya malam apa? Sabtu Pahing niki panjenengan kan kagungan rutinan teng mriki. Wadifah teng mriki. Wirid teng mriki namanya. Jadi wirid panjenengan pun panjenengan lazimaken piyambak. Niki ndelalah bareng karo Pak Dito ngundang panjenengan malam niki mulai jam 20 WIB niku panjenengan supados rawuh wonten ing Masjid Agung pundi Pare niku An-Nur, terus teng mriku namung teko tok mulih diwehi 10 juta. Kira-kira niku jenengan pilih mriki napa mriku? Oh lho. Salah penangan niku. Dene mau swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi jujur tenan iki. Anek sing cilik yo rono dhisik terus kene ngono pinter lho. Pinter niku wonten nggih. Lah daripada teng mriki terus kacau pikirane. Teng mriki pikiran rono, mbok kentekan ngoten nggih. Iki kudu deh walal akhiratu khairul laka minal ula. Kalau penjelasan berdasarkan ini akhirat lebih utama sebetulnya dibanding daripada ulah dunia. Betul kok seimbang lo kedai ya. Wonten ingkang mengartikan hadis agak kurang kita setujui. I'mal atau wafi riwayatin uhrus li dunyaka, riwayat mana i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu ghadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu abadan. Kleru kebalik. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu abadan. Bener nggih? Niku biasane lek nerjemah bekerjalah kamu demi duniamu, ngoten nggih? Seakan engkau akan hidup 1000 tahun selama-lamanya. Beramallah demi akhiratmu seakan engkau mati besok. Terus disimpulnya, maka kita karena masih hidup di dunia tapi juga berkepentingan untuk urusan akhirat, kita harus bisa menyeimbangkan urusan duniawi 50%, urusan ukhrawi 50%. Saya ngomong sopo. Terus hadis niki, padahal hadis niku boten ngoten. Hadis ini tidak tabrakan, boten kontradiksi, boten tubrukan, boten podo. Nah, ini kalih walal akhiratu khairul laka minal ula. Lah apa arti hadis niki? Hadis niki niku ngomongaken lek urusan duniawi Pak Bu. Niku krana awake dhewe sik duwe wektu panjang kaya-kaya urip selama-lamanya. Iku lek urusan dunia ya antar-antaran mawon. Wayahe wektu salat ya ditinggal. Mergo sesuk jek enek wektu. Wayahe rutinan Sabtu Pahing nggih Bu. Sabtu Pahing. Oh malam Sabtu nggih sudah. Ini urusan akhir. Urusan duniawi ini apa kesebutannya ditinggal sesuk jenek waktu. Beda karo urusan akhirat. Lek urusan akhirat menika ikmal li akhiratika ka'annaka tamutu wajan, seakan kamu mati besok, sehingga waktu sudah sempit gak ono maneh. Maka jam cowok terus getu jadi wong Jawa ngoten nggih. Mau ngopen tenan, aja antar-antaran, aja enak-enakan mergo sesuk wis awake dhewe wassalam. Ngoten nggih. Ini artinya adalah tetap mengacu kepada walal akhiratu khairul laka minal ula, betul 50% 50%. Ngoten nggih. Paham Bu nggih? Terus mesti paham niki wong padang ati yo. Lek ngoten niki yo iso padang tenan. Ngoten nggih.
Lha niku wawaten. Ahli pikir nyuwune swarga. Oh, berarti top niku. Wis tingkatane ngoten niku mawon. Enggak, mungkin lek dhuwurne kuwi kuwi nyuwun swarga. Kuwi berarti lah Abdul Jannah kudu Abdullah. Nggih. Lek tingkatane ngoten niku ten mboten sadha ngomong-ngomongno. Urusane teng mriki lakone ati. Kadang niku kadang sakniki lakone ati sing ora perlu diomongne teng masyarakat diomong. Oke, akhirnya sing urung paham, gue ini ngenyai, anak wong ngaji ngomong ganjaran, ayo kok ngomong ganjaran, wis urung ikhlas tenanan. Sing ngomong nanti niku urung karuan lho niku ya. Wong cik doyan sego, iso bedakne antarane sego karo watu. Ya les tingkatane kaya Rabi'ah Adawiyah. Oleh ibadah iku wis ora krana ngarah swarga, ora krana wedi neraka. Lha awake dhewe durung tingkatane ya ora usah domong. Awake dhewe yo pengen swarga tenan kok. Nggih to nggih, wedi neraka tenan. Nggih. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala dangu datang malaikat. Apakah mereka semua pernah melihat swarga? Panjenengan nyuwun swarga niku napa pun pirsa swarga, Bu? Pak. Malaikat jujur jawab, dereng Gusti. Gusti Allah dangu, ndahnya apa mau swarga no piye ngoten. Bagaimana ketika mereka sudah pernah melihat swarga? Sebagian riwayat malaikat dawuh mestinipun menawi estum pun nate pirsa swarga, niscaya mereka sangat-sangat bersungguh-sungguh anggenipun amal-amal soleh ibadah datang panjenengan sebagai sarana jalan menuju swarga. Terus Allah damai mereka minta diselamatkan saking nopo. Kaum sing dikir wau nyuwun diselamatkan saking nopo. Panjenengan nyuwun selamat saking nopo, Bu? Melarat. Saking neraka nggih. Nggih. Niku nggih matur. Minan nar ya Allah, saking neraka. Allah damu, apakah mereka pernah melihat neraka? Malaikat jawab dereng. Bagaimana kalau mereka pernah melihat neraka? Jawab malaikat, niku mestinipun menawi sampun pernah melihat neraka, nggih nemen-nemeni anggenipun berupaya menjauhkan diri saking larangan panjenengan. Kemaksiatan sekecil apapun dihindari. Lek roh neraka tenanan. Sayang kan dereng neraka. Sehingga ya kadang-kadang nglakoni dosa cilik. Ngoten nggih. Kadang-kadang ya nglakoni dosa gede. Nah. Lajeng matur malih malaikat. Hum yastaghfiruna. Niku priyantun-priyantun sing ahli zikir kala wau nggih nyuwun ngapura dhateng panjenengan ya Allah. Terus Allah jawab bahwa mereka semua sudah saya ampuni dan disiapkan bagi mereka swarga, dihindarkan lan dipun napa menawa selamat saking neraka. Alhamdulillah. Kula husnudzon banget, yakin, zon qawi yakin menika ahli majelis menika barokahipun malaikat-malaikat sayyarah insyaallah niki min ahlil jannah. Amin ya rabbal alamin. Mila sing sregep tiap malam napa minimal tiap malam Sabtu. Panjenengan malam Sabtu teng ngriki wis umpama ora kober setiap satu usbu, satu minggu belas gak kober zikir istighosah niku minimal satu minggu sampun. Dene-dene kok panjenengan menika tiap dalu mpun istighosah piyambak teng dalem. Sholawate wis bolak-balik ning omah tak waca sholawat sing jenenge sholawat sing paling pendek napa niki wong. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad enten nggih. Nggih. Qad hilati lan piturutipun. Misalipun panjenengan sampun kagungan wadhifah tiap malam ping 1000. Nggih ta? Bahasan teng niki namung ping
atau 150. Ngoten nggih. Niku panjenengan tetep semangat budal. Aja terus ngremehaken. Halah matur bengi wis diurangi karo Gus Reza ya wis tak amane. Ben 1000 tak lek ning kono kur ben 100. Ora yo cek top markotop aku. Ngoten nggih. Ampun ngoten. Ngoten merga Gusti Allah menika anggenipun nyelametaken hambanipun menika nggih mboten mesti gara-garane krana akeh mboten mesti ngoten lho nggih. Mboten mesti krana akeh hitungane wirid panjenengan. Ngoten. Ini mboten mesti sebab Allah Subhanahu wa taala menika akhfa ridahu. Innallaha ta'ala akhfa ridahu fi ta'atin min ta'atihi. Gusti Allah menika mendelikkan menyembunyikan. Jadi ya ngono di sini atau gengsi panggahe lah mendelikkan ngoten nggih. Terus nggih. Tapi tak paham to nggih. Harus menangis sing nyekel mik yo ngene iki. Ridhonipun fi ta'atin dalam suci ning ketaatan. Min ta'ati saking pira-pira taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak tahu taat yang mana yang di situ ada ridhone Allah Subhanahu wa taala. Mongko lek taat kok bareng karo ridhone Allah. Ini jelas-jelas niki pun kata keteranganipun ini adalah menjadikan sarana penyebab sa'adah abadiyah. Bejo selawas-lawase yaiku ning swargane Gusti Allah. Bahkan boten cuma teng swarga, mulai saka alam sadurunge akhirat jenenge alam kubur, alam barzakh niku wis diparingi kebahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Sehingga kula panjenengan boten pareng istighfaf meremehkan dateng ketaatan, amal aktivitas ingkang bernilaikan taat meskipun kelihatanipun remeh, meskipun kecil. Sholawat ping 103 napa pinten niku pinten jenengan desane kalih tiyang lah nggih sekedhik-sekedhik ampun gelo nanten nggih. Lah aku ben bengi wis sholawat ping 1000 ning kono ping 3 ngoten nggih. Ampun ngoten. Jangan-jangan sing pas ping 3 niku bareng karo ridhone Allah. Amin ya rabbal alamin. Lha niku. Wakadhalika demikian juga Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan ya niki derek jamaah Gus Reza menyembunyikan sukhtahu ghadabipun murkanipun Allah Subhanahu wa taala fi maksiatin min ma'asihi, dari satu kemaksiatan dari beberapa kemaksiatan. Sehingga kula panjenengan boten pareng meremehkan sekecil apapun kemaksiatan. Jangan-jangan iku diremehne dilakoni pek ketoke iku dosa cilik dilakoni pas bareng karo suhdullah suhdillah ghadabi Allah Subhanahu wa taala. Urusane dawa niku mengke. Biasa dimaafkan selain musyrik kan ada peluang maaf saking Allah Subhanahu wa taala besar, tapi niku dawa urusane. Lagi niki lek niku saged kula panjenengan sedaya nglampahi insyaallah estu niki padang atine sesuai kali majelis mriki ngaso atine soal ibtunawiyah syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi saged estu lan estu pikantuk taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira ngoten mawon lak cekap tepuk nggih. Warawuh nggih. Napa ingkang kula aturaken sekedhik mugi-mugi saged nambahi padangipun ati panjenengan. Saged mangke tambah semangat panjenenganipun ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala, istiqomah tetep derek nang sukawero wonten ing majelis teng mriki Pondok Tirakat Padang Ati, majelis ngasoni ati niku dimunung ngasah ati panjenengan sedaya
ben bersih. Nggih sithik-sithik belajar. Adalah nggih. Atine ben padang menika supados ati menika saged naroya nuru bercahaya. Pun niku lek dikupas pemane tengene ikam waduh dawa tenan niku mungkin sampai sewengi. Ngoten nggih. Diusahakan ala dunyawiyah niku diusahakan ampun terus ngecap teng mana napa malih wekdal salat. Belajar kula panjenengan sedaya wayah salat niku ya apa amri atine iku ta'alluqe ning Allah Subhanahu wa taala mboten cumentel ngene gambar-gambar donya. Nggih. Sing rata-rata kan Allahu Akbar, si eling Allah, Fatihah si eling kok terus sesuai eling umbane eling parine ngoten nggih. Kira kudu dibalekne maneh belajar dibalekne. Niku terapine teng salat mengke munggahe teng jabone salat nggih ya napa amri kula panjenengan sedaya ngeten iki tetep atine sambung zikir Allah ismiddat Allah terus senajan boten di lesanke teng manah niku supados estu qulubuna tanur ati kula panjenengan sedaya saged bercahaya amin ya rabbal alamin. Wallahu waliyut taufiq li aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.